Bismillahirrahmanirrahim. Summa kaifa hadhihi lil imtisasi hatta yastakhrid min dhalikal madik al-labanul kathir. Summa kaifa banjur kaya apa? Hada paring pituduh sapa Allah. Hu ing sobi ing bocah cilik mau lil imtisas mare nyesep disedot cerpel sesep hatta yastakhrij. Saya ngometu minjali kalmadik songko menggono-menggono panggonan kang rupek atau dalan kang rupek yaitu ini bolongan-bolongan cilik-cilik goni susune alaban ing poan al-kasiro kang akeh. Inda syiddatil ju'i nalikane buangete lesu, nalikane bocah cilik mau lesu iso nyedot, iso ngetono air susu sampai iso wetenge wareg. Iki nek gak Gusti Allah senoto gak mungkin. Sumanzur mau kari-kari yang ngenang-ngeno siro ila atfihi warahmatihi warofatihi maring kawalasaning Allah lan rahmating Allah warofatihi kaifa akhara khalqal asnam warofatihi sakjane padha wae rahmati wa rofahi maksude kawelasane Allah kaifa akhara kaya apa ngundur-ngundur sapa Allah khalqal asnan ing dadekno untu. Lho bocah cilik kok gak duwe untu. Dan yang bocah kelar wis duwe untu ae ya, nyokot susune mbokne ya geten. Ila tamamil haula ini sampai sempurna umur 2 tahun. Umur 2 tahun kayak mulai metu untune soalnya mulai ke nyokot sego, nyokot jagung. Karena untune gak bisa makan jagung sampean. Pikiran saja untuk banyu mani. Untuk buah pak sampean harus jadi untu sampean. Kena nyokot jagung. Ngono kok gak sadar menungso kebangetan. Di anahu karena saat temennya sobi bocah cilik ya. Saat itu bocah cilik fil haula ini adalah umur 2 tahun. Laya takhudha iku ora mangan sopo sobi illa bilaban kejopo pohan. Bocah cilik 2 tahun mek nyusu pohan mbok ni. Jadi gak ono untune jika kenyokot.
Fayastagni anisini mongko ora butuh sapa sopi. Ora butuh anisini sangka untu. Terus gak bisa untu. Soale apa gak kemangan jagung ya. Dengene iki sing nata sapa? Iki lan ditujokno sampean kon angen-angen supaya cek sadar sing gawe sapa la ilaha illallah. Ini kok nong PKI gak percaya. Budu PKI PKI. Wa'idha kabir wa kabir nalikane gede sapa sobi bocah nek wis gede ya. Lam yuwafiq gulaban. Lam yuwafiq ora nyocoki yo ing sobi. Alaban apa poan asakhif kang lembut atau kang alus. Nek wis gedhe gak butuh poan maneh. Butuh mangan jagung. Gara-gara iku dikae untu mbek Gusti Allah. Ini supaya diangen-angen nang menungso. Wayah tatan butuh sapa sobi ila to amin marim panganan. Goli yen kang kasar. Wayah tasulan butuh sapa sobi atau ama ing panganan. Fil madhi ing dalam dipamah. Roti lusno ya kena. Wayah tasulan butuh atau amu opo panganan ya kena. Ilan mati ilal mati maring dan pamah. Watokni nanti lembutaken ditutu nek kanggone apa ini lumpang ya iku dihalusaken nalikane bocah umur 2 tahun butuh mangan jagung. Jagung butuh dipamah sampai lembut lho Gusti Allah gawe bocah umur 2 tahun semetu untune kanggo mangan keraus-keraus. Kok iso mentu dadi untu yo asale teko Banyumani. Fi tilkal lahatil layyinah. Ing dalem mengkono-mengkono apa ca? Alayyinah kang lemes. Fi tilkal lahatil layyinah. Ing dalam mengkono-mengkono barang kang gembuk alayinah kang lemes metu untune dadaan kaku-kaku balung asol paseng atas untu maksudnya cuma hanana mencolot ah mencolot di, yang di mencolot. Kamu kuditin, di ya. Piro, kong isor. Di. Pak Ampata, mongko nyukulakan Allah lau marasofi al asnana untu-untu. Metu-untune indal hajati nalikane butuh. Lakoblaha walambak daha. Orang sak durungi hajat dan orang sak using hajat. Ini hajat mama metu untune mulai umur 2 tahun. Ini wis gak butuh, mama wis tua, gak butuh untu, wis tua ya. Ya apa? Pakane apa? Diombeni susu ae. Subhanahu wa suci Gusti Allah kaifa akhraja kaya apa ngetokno Allah tilkal idzum emukono-mukono balung-balung asal bakang atos balung sing atos yaiku untu fi tilkal lisasil layinah ing dalam mukono-mukono barang kang gembuk alayinah kang lemes
Ya iku nang ngene. Apa cah? Panggonane untu kan gembuk lemes. Lah kok metu untune sing atos-atos. Suma hanana kulo bal walidaini alaihi suma hanana mo kari-kari nyenengaken sapa Allah. Nyenengaken kulo bal walidaini ing pira-pira atine wong tuwa lorone. Alaihi ing atase sobi. Ayo panembokne, weh mari sayang ring anake. Bukan main sayangi. Jajal mbokne gak sayang, gak gelem gendong, gak gelem nyusoni. Tapi sayangi gak umpat. Anake nangis ben mbokne melok nangis. Pakne yo ngono pisan. Rilkiami supaya noto. Pitan biri kelawan lho sakjane padha bae ya. Cek gak padha diwalik gak apa-apa ta. Pitan biri kelawan noto sobi. Liyan kiyam kena jumeneng ya kenek sak karepe ta. Pitan biri kelawan noto sobi. Bil waktu ing dalam waktu. Aladzi kana kang ana sapa sobi. Ajizan niku ora mampu. Apes ora mampu. Andap tadwiri nafsi songko noto awak diwining sobi. Nalikane bocah cilik durung iso noto awak ke umur rong tahun, telung tahun bapak nembok ni sayang ring anak ditoto tukokno pakaian, tukokno sepatu, tukokno sarapan pagi, bubur, sapi turutin danio sayang nembok ni pak ni. Ring anake sing ke umur rong tahun, telung tahun. Kabeh Gusti Allah sing gawe. Asale teko apa cah? Teko Banyumani mau. Walau lam yusallit Allah ar-rahmata. Lamun ora nekakno sapa Allah Gusti Allah ar-rahmata ing kasih sayang. Ala kulubi ma ing atase atine walidaini ndure ya. Upamane Allah gak paring kasih sayang ring atine bapak mbok sampean biyen. Jaman sama sek cilik ke umur rong tahun. Lakane atine ono aktif lu. Sopo bocah cilik. Iku ajazal holki. Luwe apes-apes sing menungso. Apes-apes sing makhluk. Antan biri nafsi songo noto awak dewene tiflu. Bocah cilik ga iso cah. Ndolek duit kinjajan ga iso. Ndolek jajan. Bapak ni sayang ring anake benesok tukono jajan. Benesok tukono undi-undi. Mergo bapakne sayang ring anake sing gawe sayang sapa Gusti Allah. Lho ngene-ngene iki wong-wong PKI yo gak gelem mikir sing dawa. Kok gak percaya Gusti Allah kok bodho banget. PKI PKI. Sumanjur mung kare-kare angen-angen no sira. Kaifarozaka kaya apa paring rezeki hu ing sobi ing bocah cilik. Al-Qudrota yang mampu gak saidik bocah cilik mampu melaku iso melayu watam yes iso beda-beda no tamis ngerti beda no iki api iki elek terus tamis wal akal akal mulai iso nulis iso ngaji. Wali telem pituduh tadiri jan karenggal setitik enggal saidik. Enggal saidik mulai TPQ munggah dadi ibtidaiyah kelas 1 kelas 2 tambah pinter tambah pinter.
kata balaku sanggus balik sopo sobi wis tumuke balik umur 12 tahun wis balik kok iso neyo kaya ngono asale teko bocah teko Banyumani ne bapak sampean iso dadi sampean watak kamalalan sempurna sopo sobi bar sujuk sobi kabeh ya pasora monggo dadi sopo sobi murahikon murahek iki gak ana cara jone ya murahek iki apa carane saiki arah aku marek-mareki bocah cilik sing umur 5 tahun 6 tahun diarani murahek apa cara jone murahek cara jone gak ana ngene iki repot nek kena cara jone gak ana iku pasora murahikan hati bocah namanya bocah cilik sumasapan banjur dadi pemuda iki nek lanang pemuda umur 12 tahun 12 tahun iso bal-balan kahlan sumasaikon kahlan apa sandure pemuda ya dewasa ya suma syaikhon banyak tuwek iku mulai cilik dadi bocah dadi pemuda wis dadi ompare sak sampean ini iku bocah-bocah suma dadi dadi tuwek mbah cara jawane apa ngono Ima kafuron, wis dadi tuwek-tuwek kaya sampean wisan, sampean gak kahalan. Cara jawane sak karepe lah. Ima kafuro ono sakalane. Banget kapire, banget ora percayane ring Gusti Allah jenenge kafir ora percaya. Kufur kafir padha wae. Ono sing lho dadi wong gak percaya Gusti Allah. Yang jarang komunis biyen jaman iku jaman Pak Karno pusate wong PKI nok tunggul mbak nok kuati nok kene banjarannya iki awet biyen awet aku cilik rata-rata NU nek kuati wetane iku PKI tunggul kulone PKI Ranjina Muhammadiyah ya ono Muhammadiyah Islam aliran keras ono NU Islam aliran damai kubian zaman sek tahun suwidaan awakas aku rento banget syukuri awasian mutian banget taate ngabukti marang Allah au asian to maksiat marang Allah. Banget maksiate marang Allah. Ikulah kasarane gampangane. Mukminan kang percaya marang Allah. Au kafir to kafir. Orang percaya marang Allah. Gak percaya Gusti Allah. Macem-macem loh bocah ini dadaan pasti kon percaya likolihi mari dawe atau bener no ya kena pasti itu mari dawe Allah Ta'ala hal ata alal insani ono tawis nekani alal insani ngatasi menungso khinun apa mongso minat dari songko, ya mau podo wae cama nane, songo mongso. Lam yakun ora ono sapa insani usyai'an swiji-wiji malkurun kang den sebut-sebut. Eling ta menungso, biyen sampean kan gak ono apa-apa. Biyen 30 tahun yang lalu gak ono kabeh bocah sakmene akeh.
Ya, pondoke wis ana, tapi sampean durung lahir, durung ana. Lho, bapak sampean rabi oleh mbok sampean terinna kholakna sak temune ingsun Allah. Kholakna iku ndadekno sapa ingsun Allah al-insana ing menungso. Bapak sampean rabi oleh mbok sampean. Sampean ditadekno teko min nutfatin sing banyu mani. Banyumani ini bapak sampean. Amsa cintang campur. Campuran toko macem-macem mau Banyumani. Naptalihi. Faja'alnahu. Naptalihi. Faja'alnahu sami ambasiro. Naptali makna murad ya. Kang noto sapa ingsun Allah ing insan. Asa nyoba noto wae lah. Panjang alam kon dadekno sapa ingsun Allah. Dadekno hu ing insan samian ing bisa ngrungokno basiron bisa ngawasi. Asane gak ono lho sampean kabeh iku biyen bareng bapak sama rabi lembok sampean. Bagaimana Gusti Allah gawe sampean liwat banyu manine bapak sama sing campur karo mbok sampean male dadi sampean saiki iso ngrungokno, iso ngawasi, iso ngaji, iso ngrungokno. Lho ngene iki lho kok kebangetan menungso. Inna hadaina sak temene ingsun Allah. Hadaina iku nuduhaken paring pituduh ingsun Allah. Hu ing insan asabila ing dalan. Ya agama parwis gedhe-gedhe sak sampean disuduhno undang-undang agama. Lah kok dadakan ana imma syakiron. Ana kalane banget syukure ana sing nurut kaya sampean gelem mondok. Wa imma kafuro ana tekane banget kapire. Kapir gak percaya ana sing nentang perkara. Untang-untang gak gelem ngaji. Dadi bocah sing nakal, lugal-lugalan gak karuan ku pirang-pirang. Fandur mung kok angen-angeno sapa sira ilal lutfi. Maring kawelasaning Gusti Allah. Wal karomilan kelumananing Gusti Allah. Diangen-angen mulai saman jaman sak cilik. Suma ilal kudro maring kekuasaane Gusti Allah. Kok kuwasa ya Gusti Allah. Dadekno saman sing cilik saiki dadi gedhe-gedhe kaya ngene iso mlayu. Wal hikmalan kebijaksanaane Gusti Allah ditata gak langsung. Sek cilik iso bal-balan wa ndane punya ke umur setahun iso bal-balan mbokne disaduki iki kabeh Gusti Allah sing nata iki wal hikmah tubahiruka ajaibul hadro arbahinya nyuduhaken ka ing sira ajaibul hadro. Ajaib al-hadro. Nyudhaken apa kudroh atau hikmah kaing siro. Ajaib al-hadro yang keanehan-keanehane. Hadro tirrobaniyah. Hadro tirrobaniyah itu makna sing pas juga ono ya. Coba saya tatanan yang pangeran nubailah. Tantanan yang Gusti Allah ya pangeran, robahnya pangeran. Ini udah ada yang nonton. Sopo ya Gusti Allah. Lu ini kok gak percaya PKI, PKI. Wal ujib, kulal ujib. Utahnya keanehan, keanehan, sekabih yang keanehan. Miman songkowo, aneh diluk tah songkowo. Yaro kang ningali sapa man
khoton hasanan. Ing tulisan kang bagus ana ndelok tulisan kok apik ya sing nulis sapa? Aunaksan uta ukiran-ukiran sahasanan kang bagus. Delok kok ana ukiran apike ngene sing ngukir sapa? Alaha itu ana ing tembok, kaya tembok nduri lho ukir-ukiran kaya ngene iki. Mesthi ana sing ngukir. Terus sama lo ukiran oleh tembok masjid ngarep iki lho, Pak Imaman. Wayah taksin nongko milang-milang bagus. Milang-milang bagus sapa man? Hu ing khoton kok api yo sing ngutir sapa iki? Wayah srif jami ahimatihi. Mongko musatno nopo ya. Musatno sapa man jami'a himati ing sekabehane konsentrasi neman himai konsentrasi sause saman masih ukir-ukiran iki lho ndhuwur saman musatno konsentrasi ila tafakur maring pikir-pikir winakos wal khotot ing dalem wong kang ngukir wal khotot wong kang nulis kok pinter sing ngukir iki lho wa anahu kaifa sak temene kelakuan kaifa nakosa kaya apa ngukir sapa man hu ing naksan ya wa khotolan nulis man hu ing khoton kok iso ngukir apike kaya ngene. Kok iso nulis apike kaya ngono. Gawok sampean. Tapi diterusno. Tapi kenapa sampean gak gawok? Sapa sing ngukir mata sampean? Sapa sing ngukir irung sampean, kuping sampean? Lho. Jelas gak sadar. Kabeh mula ilaha illallah. Wa kaifa iktadaro kaya apa mampu sapa man alahi ing atase ail hattu ya, naksu padha wae walaya zalu ora leren-leren sapa man iku yastazim milang-milang agung sapa man hu ing hattu ya naksu padha wae finansi dalam atine man ing dalam akale man akali milamal aneh yo kok ana wong iso ngukir apike kaya ngono. Kok ana wong iso nulis apike kaya ngono. Wae aku lan ngucap sapa man. Ma akhdzakahu. Ma akhdzakahu. Nek ana asli ma utahe apa. Iku akhdzakahu. Nyerdasaken apa mahu ing man alangkah cerdase wong sampai iso ngukir apike kaya ngono. Wa ma ta apa akmalan nyempurnakaken apa mason atahu ing gaweane man. Mane do beluru ya. Wa aksana bagusaken man kudrota ing kekuasaane man. Kok sempurna temen kekuasaan nih sampai iso ngukir api kaya ngono. Loh, tapi kena apa? Kok gak gelem mikir asale teko Banyumani nih bapak sampean dadi paru-paru, dadi usus, dadi jantung. Iku sing gawe sapa? Lung nom PKI kok gak percaya gak gelem mikir PKI, PKI kebuangetan. Utekmu kok delendi. Sumayan jero kari-kari angen-angen no sapa wong. Ilahil ajaib mane kelakaanean-kaanean. Iki kelakaanean-kaanean finafsi ing dalem awake wong. Sing luwih aneh kan awak sampean. Wafu iku ing dalam liyane wong. Lho delok. Kok iso nata awak sing kaya ngono dadi sikil, dadi tangan, bahkan dadi rambut iki sing nata sapa? Gak ono goblok ya. Iwarung PKI.
gak percaya sing nata. Begitulah. Sumaya full. Mau kari-kari lali. Sapa wong ansoni iso zat kang dadekno wong. Lali nek kabeh ana sing dadekno. Awak sampean kaya ngene iki sapa sing dadekno? Ya Gusti Allah. Wa musawwirihi lan kang gambar marang wong. Sapa sing gambar dadi awak sampean ya Gusti Allah. Fala. Hisuhu ulmatu. Ora mbingungaken lho ing wong. Ulmatu apa kaagungane Allah. Alangkah agungnya Gusti Allah. Sama iso ndadekno bocah sakmene akeh asale teko Banyumanine bapake. Wala yuhayiru jalalu lan orang bingungaken ueng wong jalalu apa kaagungane Allah. Wa hikmatu lan bijaksanane Gusti Allah. Ini ngulangi saman angen-angen pelan-pelan. Sobat saman cik percaya la ilaha illallah. Fahadhi nubdhatun min ajaibi badanika. Fahadhi utawi ikilah. Apa cah rujukin pirang-pirang mau. Rujuk menguri bayar. Fahadhi nubdhatun. Nubdhatun min ajaibi badanika. Nubdhatun iku makna murad maneh sing pen. Ismantase iku min ajaibi badanika sing aneh-aneh awak sira. Angel nek maknane iku. Iku pandangan opo ya makna moto ya, makna murad. Pandangan nubzatun pandangan min aja ibidadanika so aneh awak siro. No awak sampean wis aneh. Kok iso dadi kaya ngene asale teko apa? Alati kang layum kinu kang ora mungkin. Istiqsa wa apa ndawak-ndawakno. Nubzah. Ditawak-dawakno gak mari-mari suwengi, gak khatam-khatam ojo dijeruk-jerukno membingungkan. Bahwa akrabu majalil fikri. Bahwa akrabu majalil fikri, bahwa utawi wis kene nubdzah ya iku akrabu majalil fikri luwih parek-pareke majalil fikri maja akrabu majalin li fikrika luwih parek-pareke apa ja ubengan li fikrika. Mari pikiran siro, yang itu caranya gunakan pikiran, kanggo angen-angen, sopo ya sing dayu kapeki. Wa ajla syahidin ala ulmati wa akroma jalin, wa ajla syahidin, lanwe terang-terangi seksi, ala ulmati kholkika ingatasi agungi zat kang datik no siro. Wis weleh-weleh. Seksi. Apa? Ya sampean iki asal itu Banyumani kok iso dadi bocah. Sakmene akeh. Ya seksi nyoto ni ono singgawi. Sopo Gusti Allah. Tapi kenapa wa antau tai siro gofil ini ku lali. Sama kok lali. Andalika songo mengkono-mengkono tepat tak? Gak mencolok ha? Andalika songo mengkono-mengkono ulmati kholikika saman kok lali ini kabeh ana sing nata sapa ya Gusti Allah
Mas'ul bibadah bibatnika wa farjika wa anta ghafilun andalika. Mas'ulun krono ketungkul. Mek ngurusi rene wong nyarane ketungkul bibatnika kelan ngurusi weteng sira. Sing dipikir mek isine weteng ae mangan opo, ngombe opo. Ya kuwi sing dipikir wong urip iku. Gak mikirnya asale sampean didadekno teko apa. Tambah nemen iki. Wa parji kanan parji sira. Mikirno panggonane parjine ayo lanange maupun wedoke padha ae. Farji maknanya bolongan nguyoh, bolongan ngising jenenge farji. Bolongan nguyoh, lanang wedok karane farji. Iku tok sing dipikir, iya ta gak wedok-wedok iya kada kak ngaku. La ta'rif min nafsika ila anta ju'a. Orang ngawruwi siro min nafsika so ngawak siro ila anta ju'a kejoba enta lesu sopo siro fatak kul mau kemangan sopo siro. Sing dipikir piye bisane nek lesu mangan. Ya ngono kelakone. Mangan pagi, mangan siang, mangan sore. Watas baklan warek sapa sira. Fatana moko turu sapa sira mangan sore, wetenge warek tidur sampai pagi. Tangi makan pagi. Awan makan siang. Sore makan malam, mari ku turu sampai pagi lah ya menungso, menungso. Urip kok ngono ngono tadi pabrik sampean. Pabrike opo ya? Pabrike taek. Ya kada gak ngaku. Ya sampe pabrike taek. Dilebokno cangkem. Ditokno liwat silit sampean ngono kok menungso menungso. Ngono kok gak sadar. Terus ki opo sampean uripno alam dunya dadi pabrike taek. Watas tahi. Lan watas nahi kene wis gedhe-gedhe serabi ya. Lan apa cah kepengin anu lan ngetokno syahwat sapa sira ngene. Syahwat kepengin kumpul bojo jenenge syahwat. Lho, kaya apa manuke tangi lanang-lanang. Akibatnya ke manu etangi, fatu jami mau njima siro. Njima itu ngumpuli bojone jangan njima. Ngumpuli bojone ke manu etangi. Yang itu kelakuan ya, San. Bapak sampean. Watagduk. Fatu kotilan muring-muring ya, sopo siro. Fatu kotil mau ke... Nek, wakwe perang, nek sito apa. Watu kotil mongko paten-patenan sapa sira muring-muring gelut nggih kuwi lakone sodok-sodokan wal bahaim ute raja kaya wadus sapi jenenge raja kaya rajane kaya wedhus sapi ku padha ae sing lanang kepengin bojone sing wedok marumangan suket sak pirang-pirang. Tusari ku kemadani bahaim kaisin lah kok podo mek wedus. Podo mek sapi, menungso kok kaya wedus. Mangan ngombe turu mana. Fima difati dalika. Yang dalam ngawuri mengkono-mengkono kelakuan ya dari kelakuan. Mosok sampean kaya wedus kaya sapi. Mek ngurusi ngona, ngono mangan ngombe turu rabi. Yang nama khosiatul insan. Yang bedanya utawi khosiat maknanya khasiat ya. Makna murid apa? Keistimewaannya menungso. Keistimewaannya menungso sing gak podo karo wedus, gak podo karo sapi. Alatikan. Hujibatil bahaim. Kang dan dohaken sapa albaim raja kaya anda sanga khosiat kemampuane keistimewaane menungso sing wedhus sapi gak duwe yaiku makrifatullah makrifat marang Allah yang nglakoni apik sembahyang poso ngaji kaya ngene iki
Binatur lantaran ningali diangen-angen nganggo uteke fi malakuti sawat ing dalam alam malakuti piro-piro langit wal arat lan bumi delok ta keanehan-keanehan mulai semut sampai gajah sapa sing nata mbok yo diangen-angen digunakno uteke menungso-menungso wa aja ibal afak lan keanehane piro-piro afak itu peredaran matahari, peredaran bintang, peredaran bulan namanya afak. Ufuk keanehane delok ta. Kok iso srengenge mumet bulan mumet bintang-bintang sak piturute. Kok gak tatap-tatapan ya, kurane ufuk. Wal anfus nang piro-piro awak-awakan. Delok awak sampean iso mangan, iso ngombe, iso ngising, iso rabi, iso manak. Ibiha. Rono lantaran ajaib. Yang dulu melebu. Al-Abdu sapa menungso. Fi zumrotis nabi yang dalam golongane para nabi-nabi kabeh. Nek sampean gelem gunakno utek sampean. Mikir asal usul kedadian sampean lho sampean manut mari ajarane nabi-nabi sing gawe sapa Gusti Allah. Wasit dikene wong kang temen-temen kabeh. Mukarriban min hadratil alamin marek marang pengayomane al alamin hadratil kok ala kok kaina ya. Mukarriban min hadrati alamin jagat kabeh, alam kabeh. Kok gak penak ya. Sajane Gusti Allah. Gadok kae iki. Wiya anane ngene-ngene maneh. Nek kene ya bukan mikodir alamin gak makan yang bisa diru pengayamannya Gusti Allah kang noto jagat kabeh ngono bae walai satlan ora ono bahadil manzia ikilah derajat iso ngrumang sani ono sing noto sopo Gusti Allah ora ono ikulil bahayam kedua rojo kaya wedus gak ngerti. Ini ono sing noto dhewe Gusti Allah. Sapi yo gak ngerti, mungan mangan sampai mati. Walali insanin. Lan ora keduwe menungso. Keduwe menungso, rodia kang rido sopo menungso. Minat dunia songgon dunyo. Bisa wadil baim. Kelawan walali insanin rodiya minat dunia bisa hawadil baim kelawan syahwati poro rojo kaya kabeh dikasih ini kok akeh banget menungso sing kaya wedus kaya sapi lah mau menungso kaya wedus kaya sapi ya iku mau mikir mangane ngombene manake menungso kaya ketek. Ila kudrota karena ora ono kekuasaan lil bahimah kedhi raja kaya ala dalika ing atase mengkono-mengkono apa rodia rido soale wedhus gak mampu ya kaya menungso malah ngerti Gusti Allah sapi yo gak mampu jane mangan ngombe tok mana menungso mampu jadi, tapi mosok sama kaya wedhus kaya sapi ja. Wa amma huwa faqad khuliqa. Wa amma huwa faqad khalaqallahu. Anapun utawi gak ana rujuke insan. Ya faqad khalaqa teman-teman dadekno sapa Allah lahu maring insan. Al qudrata ing kemampuan. Kaya apa
menungso dikai Gusti Allah kemampuan untuk mikir jika podo mbek wedhus sapi. Faqad khalaqallahu al-qudra. Tapi summa atola banjur orang gunakno sapa insan ha ing kudra. Tapi kenapa kemampuane akal gak digunakno? Malah kaya wedhus mesti akal digunakno kanggo lho. Wakafaro lan ngufuri sapa insan. Ngufuri ora percaya nikmat Allah ing nikmate Allah. Via ing dalam al-qudrah mau. Sama dikai akal ya, tapi gak digunakno. Akal mau dikai mondok ke ngaji, kena akal kaya wedhus kaya sapi. Fa'ula'ika kal an'am, fa'ula'ika utai mengkono-mengkono insan ya. Menungso sing dikai akal, akal gak digunakno. Iku kal an'ami kaya rojo kaya, menungso sing beling-beling kaya wedhus. Kaya asu balua balum balik utawi ulaik menungso senakal beling iku adolu luwe kesasar apane sambilan dalane luwe nemen nek wedhus sampe lah gak duwe akal beling lah menungso duwe akal kok bodoh banget menungso menungso. Fa'ila aruh tanah dikani ngawarui sopo siro. Torikol fikir dalan-dalan pikir-pikir sama dikai akal. Guna nukanku mikir-mikir. Fina sikai dalam awak siro. Fatu fakir fil ardi. Mungku mikiro siro yang dalam bumi. Alatiya kau tay ardu, iku makor ruka panggonan tetep siro. Saman manggon ono ing bumi, sumafi anharia. Mau karya yang dalam bengawan-bengawane ardu. Wabi hari ala segoro-segorone ardu. Kok ono bengawan, ono kali. Kali berantas ono segoro. Wajib alian gunung-gunungnya ardu ono gunung. Kape senoto sopo, kape ono gunane. Ono bengawan Solo. Gembanyo nih, sawah-sawah ono gitu. Lho ono segoro kena kemiang. Ono gunung kena menggunakan gunung. Diketuk watu nih. Wama adinilan tambang-tambangnya. Ardu kena gak ada tambang. Dulu itu jenis tambang. Gunakan kanggo koco. Sumarta. Suma minha ila malak. Sumartafi. Mokar-kara munggal sopo siro. Minha songko ardu, mari mikir-mikir bumi, ayo munggah mikir apa. Ila malakuti samawat, mari alam malakuti piro-piro langit-langit, ono-ono mulai katsing noto. Lho ono suargo non roko, yo mulai dipikir kabeh, sing ngomong sopo, poro nabi-nabi sing jumlahi 144.000, ceritane podo. Ayatul ardi te tondo-tondo ning bumi. Min ayati gustang saya tondo-tondo ne. Min ayati gustang saya ayat-ayati Gusti Allah Ta'ala. Ayati Gusti Allah sing rangno bumi. An kholako. Yang tanda dikno sopwa Allah. Al ardo ing bumi. Gusti Allah gawe bumi firasan wamiyadan kanggo lemek firasan lemek wamiyadan rajane podo bae kabeh firasan wiyadan mereka
iku bumi. Wasalaka fiha subulan fijaja. Wasalaka. Lan apa maknane sing penak nata sapa Allah ya? Fiha ana ing ardu. Subulan ing pira-pira dalan-dalan fijajan. Kang iku gak ana cara jawane maneh. Ana ngalor ngidul ngetan ngulon ya. Wijajan kang apa macem-macem ngono kaya ta. Wan ja'alan dadi ana sapa Allah ing ardu zarulan hale. Asor bumi asor. Sama ditegi-tegi gak tau muring-muring. Wah nek bumi muring-muring belahi sampean. Ditamsu supaya melaku sapa sira kabeh fi mana kibia ing dalam piro-piro. Piro-piro arah-arah yang bumi, arah-arah yang ardu. Cek iso mlaku ngulon masuk wetan. Wajah alalan dadian Allah ha ing ardu. Orotan latat kang men ing meneng. Latat harok ora obah-obah apa ardu. Gak ono bumi sing lincak-lincak. Kejo nok malang wingenane nok malang lindu ya. Ake oman rubuh, omah rubuh pirang-pirang, madrasah rubuh ya ake. Masjid rubuh. Bumi ini goyang. Biar derajat itu tahu masjid ini lindu zaman aku lahir. Masjid derajat pas tengah-tengah terawih ambruk, mati pirang-pirang. Biar ini masjid ini gak ambruk. Ini pas lahir, pas lindu bian tahun 49. Wa arsa fiha jibal autada. Wa arsa fiha panan cepakan sapa Allah fiha in dalam ardu aljibal impir-impir gunung-gunung. Autada kaya patokan ya paton. Nah. Gunung dadi patokan dincepno supaya jaga goyang. Kepatokan yang bumi aku gunung-gunung jika goyang. Tamna'uha min an tamna' nyegah pojibala'i ardu min antami min tam an antamida songko yento ngopo ya gerak apa ardu ngono bae ya sumawasamu karekan jembaraken sapa Allah aknafa hatta ajazal ati atin ambulu jami ajanya ing arah-arah yang ardu hatta ajazal saengga ora mampu apes ora mampu tak apes ora mampu al adamiun sapa menungso menungso anak Adam ya menungso an buluhi jami'i jawani biya songko tumekani songko nekani ya kene jami'i sekabiani jawani biya arah-arah yang ardu saman gak mampu apa reng Amerika reng Australia padahal ke bumi kabeh mau wakot aktaro teman-teman ngakeh-ngakeh akan sapa Allah Ta'ala di kitab ini dalam kitab Allah Al-Aziz kang mulio ngake-ngakeaken min zikir ardi songon rangno bumi wah ake banget Gusti Allah rangno bumi bumi no kitab lihat tafakar supaya pikir-pikir itu pikir-pikir sopo wong ya. Fi aja ibian dalam keanehan-keanehan yang ardu.
bumi ki aneh ya, kok iso dadi kaya ngene, kena ditanduri sak piturute. Padarua uten during ardu iku makarul akhya. Panggonan netepe piro-piro wong urip-urip, wong sing urip-urip manggon ana during bumi. Wabat nuha uten jeruning ardu iku markadul amwat nggon turune pira-pira wong mati-mati jerone bumi delokno kuburan turu kabeh wong mati ka ono sing tangi nek wong mati tangi belahi sampean qolallahu ta'ala alam naj'alil ardo ono taran dadi ono sapa ingsun Allah al ardo ing bumi dadi al ardo ing bumi. Alam naj'alil ardo kifata akhya'a wa amwata. Iku nah, jenok njur mau. Kifata, kali coro saya kata kifata ya lapis-lapis ini ya. Akhya'a anggupiro-piro wong urip-urip wa amwat. Lan kanggu wong mati-mati. Pandur moko angen-angen sira bilal ardi maring bumi waya ta ardu kumayitatun mati bumi ku mati ya buktine kaya iso melayu nandikane sampeyan idek-idek tapi fa iza anzala nalikane nurunaken sapa Allah alaya ana ing bumi alma'a ing banyu bareng ana udan bumi sing garing kaya barang mati lho dadakan iso nyukul macem-macem tanduran fa iza anzalallahu 'alaihal ma ihtazzat warobat wa akhdarat gerak-gerak apa ardu warobat mundak-mundak apa ardu wa akhdarat lan bisa ijo apa ardu wa ambatata nyukulakan ardu nyukulakan aja iban napate aneh-aneh jajukulan-jajukulan bumi sing asale kaya benda mati lho lapangan gak ana udan bareng ana udan lho iso gerak-gerak iso cukul suket sing ijo royo-royo sapa sing gawe Gusti Allah wa kharajat ametu minda songo ardu asnaful hayawan atau macam-macam kewan-kewan semut ono apa kodok ono apa kape metu tekan jero ning bumi sumandhumo kari angen-angen no sira ayo mulai angen-angen kaifa ahkama jawani pal ard kaya apa ngukuhaken kaya apa ngukuhaken sapa Allah jawani bal alp ing arah-arah ing bumi ngono ya. Jawane ku kiwa tengene kan arah-arah kiwa arah-arah tengen. Bil jibali kalau gunung arosia kang tumancep. Ono gunung Arjuna gunung iku male bumine gak goyang. Mergo ono gunung. Gunung padha wae patokan. Nek barang sangan patoki gak goyang. Lho arrosiyati asyawamih kang dhuwur-dhuwur kembangannya asyawamih khusum asulam kok saja ini maknanya podo kabeh saya ngomongnya kang ata apa ini kang atos wa kaifalan kaya apa auda'a almiyah auda ngetokaken Allah almiyah ing pira-pira banyu takta ana ngisore ardu delok ta nek jero ning bumi kaya nek kene dikethuk sumur metu banyune pondok iki lho banyu teko ndi teko jerone lemah kok isone fafajarul uyun moko
ngileaken so Allah, ngili-mili ngileaken Allah al-uyun pir sumber-sumber. Sampai dikenek 300 bocah sakmene akeh metu sumber. Wa asalan ngileaken sapa Allah padha wae mane fadha asalah. Al-andare bengawan-bengawan yo kali. Lho kali Berantas, kali Solo, somili banyune kena ke banyune sak Jawa Timur. Begitulah gampangane. Tanjiri ala wajia mili apa andar. Ala wajia ana enduring ardu, enduring bumi. Somili ana enduring bumi. Apa? Bengawan banyune mili. Wa akhro jalan ngetokaken sapa Allah minal jibal, minal hijaroti, songo watu-watu. Alia bisa kang garing lho. Saiki lemah sing sampean gawe mbangun wedi sing gawe mbangun iku teko ndi? Teko Bengawan nek nggone Blitar kono, nggone Malang kono, kali keduk metu pasire. Saiki ngemekno maknane Malang nek nggone ndi Majang. Wa minaturo sangga lebu. Al-Qadir ma'an rokiko lebu so saya Al-Qadir makna apa yang penak Qadir asar masih ngerobu menewat banyu budek kotor punya karepoti ma'an ing banyu rokikon ing banyu rokikon kang Rocky kon Sofyan kang bening manane anyar Rocky kon kang alus Sofyan kang bening Zulala cara Zulala iku ngrocok kricik-kricik-kricik warane Zulala ngopo cara jawane ngene milih sak karepe lah wajah lan dadi ana sapa Allah bihi kula syait bihi aibil mak lawan banyu ya lantaran banyu sing milih tekan juruning bumi Gusti Allah gaweno kula syaene sekaping suwi-suwi hayen kang urip gara-gara banyu sing milih sing udan malah cukul sukete cukul jagunge hidup kabeh urip mergo banyu. Pak akhroja moko ngetokno sapa Allah biye lantaran mak lantaran banyu hununal asyari macem-macem ing tanduran wanabatan cecukulan lantaran bumi macem-macem cecukulan tanduran cukul kabeh begitulah gampangane min hubbin songo wiji wa inapilan anggur jauh gampangane wiji-wiji anggur ya wiji sawo sampai turute wa inapin wa kosopin wa zaitunin podo kapan kosop mana podo makin gak ada kosop ya zaitun ya gak ada cara jone zaitun minyak zaitun kosopin kena diarani cara jone pas gak ada wa naklin kurmo waru manen delimo cukul wite delimo nok kono kene gak ono delimo wafawake lan pira-pira buah-buahan kasih roten kang akeh oh buah macem-macem metu teko jeroning bumi nok bumi ono opone kok iso disedot oyot iso dadi woh nok Bojonegoro iso dadi semangka kuwedi gedhi asal itu teko bumi. Bumi disedot oyote wit semangka sing nglembreh. Napa iso dadi semangka sak ndas-ndas kebu. Iku bekanean donya nyudana Gusti Allah sing nata. Latuhsa kang ora kena den itung apa fawake. Wis gak kena diitung. Saking akeh. Mukhtalifatal askal kang beda-beda model. Ana sing cukul kaya semangka gedhi-gedhi ngene iku. Ana suka sing cilik-cilik, lho kaya pari. Kok aneh padha cukule teko bumi kok gak padha.
ono sing gedhe-gedhe, ono sing cilik-cilik. Wal alanan rupane semangka ijo nek terong siji maneh rupane. Watuk melan rasane gak padha, ono sing legi, ono sing kecut. Kabeh metu teko bumi. Iki sapa sing gawe mau? Wasifatan sifate, sifate rupane padha bae. Warwa ikhlan piro-piro gandane, gandane buah podo. Buah-buahan saya metu teko bumi, padahal bumi ini podo. Kenapa gandane gak podo? Yafdulu ngungkuli. Mbak dua apa setengahnya, setengahnya, setengahnya. Rujuk akeh. Fawake wendure setengah fawake buah-buahanu ana mbak dene ngatasi setengah buah-buahan sing cukul toko bumi gak podo ono sing kecut ono sing legi ini ikula ini terus ya kok ilang ya ini apa ya fil aklin dalam dipangan dipangan gak podo. Tusko dan siram opo ardu bima en kelawan banyu wagi dan kang podo. Nek udan iku podo kok banyune. Tapi kenapa nek cukul tanduran kok gak podo, cukul semongko, cukul pari, cukul jagung. Watuh rojulan den tokno. Opo fawakeh moya min ardin wahidin songo bumi kang siji bumi ne podo udane podo kenapa cecukulane gak podo kabeh Gusti Allah sing nata fa ingkul tamu kalamun takon sapa sira nek sampean takon innak tila bahasa atau beda-bedane ardu tepak kliru beda-bedane fawakih ya rujuk. Saya beda-bedanya buah-buahannya fawakeh nduri mau. Iku bikhtilafi buduri ya sebab beda-bedanya wijine atau bibite fawakeh. Oh gak podo kok bibite gak podo kok. Wijine gak podo. Ono bibit pari, ono bibit jagung, ono bibit semongko kok. Wa usulian wite fawakeh, wite gak podo. Pamata kana moko ing dalem kapan kana ono binawati ing dalem pira-pira wiji nahlah mutawako biana kihi kabar kihi tau apa ya biana kirutop wamatakan piana ki arutop mencolot truno wamatakan ing dalam kapan ono binawati ing dalam wiji nahlatun mutawako opo opo kurmo mutawako kang den genden tempelaken den gantungaken bianaki rukup kan piro-piro pang-pange wite anggur gak ono kok nandur pelem uwah sawu gak ono nandur sawu uwah semongko ya gak ono padahal asale podo teko bumi kabeh gara-gara bibite woi ora podo iksinoto sopo la ilaha illallah wamata akana ing dalam kapan ono fihab batin wakita ing dalam wiji kang siji sab usah nabil fikuli sumbulatin miatu haba pitu piro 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 apa mana sanabil jembelnya na fi kulli fi habbatin sabu sanabil pitu piro piro
wis makna wiji ya ngrepoti fi kulli sumbulatin. Sakjane gak enak ngono kuwi. Ing dalam saben-saben. Maknane sumbul gak ana cara Jawa sing pas. Mi'atu habate 100 wiji. Pamatakana fi habaten wa sabu sanabil. Apa yang gawe cara Jawa kok angin? Ya dompolan-dompolan iku sanabil sing panen yo. Dadi nek kapan pari ya sak wit siji karene apa diare sak dompolan. Wis sak karepe sabu sanabil. Pamata habatan wahidah sabu sanabil. Gak reca-reca ini aku pas. Fikuli sumbulah mi'atu habah. Saiki pari ku nempel no one sitok. Wit, sak wit sitok diharani apa? Gak reca-reca ini aku. Ya podo pemit. Apa harani buah-buahan yang ono. Kene gak reca-reca ini bingung wis tuwek ngono ngarani. Lho sak gagange wit, gagange pari ono 100 pari. Apa cah sing cukul sitok wit pari iku diarani sak pira, sak sumbulah. Wis sitok ono pirang-pirang wijine pari. Iku sumbulah. Diarani pang apa sakjane gak pang ya gak iso cara jawane. Lho. Wis sak karepe maknane iku Quran ya. Jadi iku nek pari sak oparane iku. Sumanjuro kare-kare angen-angen sira ila ardil bawadi maring bumi ora-ora wae kaya gunung. Gak ana tanduran apa-apa nang Arab kono ana ora-ora, kene gak ana ya ora-ora. Wafatis zohiria wabadinia wafatan neliti ya siro diangana diteliti zohira yang zohire ardul bawadi wabadinia badinia jeruani ardul bawadi itu lo no ororo no Mekah kono diteliti isine apa fataro mongko ningali siro yang ardul bawadi turupane lebu mutasabian kang serupa isine lemah ya. Marak kono kabeh ku ora-ora, isine wedi. Ya. Ya kaya wedi kali ngono. Faiza anzala alaiha ma. Nalikane nurunaken sapa Allah alaiha ing atase ardul bawati almae banyu. Wis tanah sing garing, ya kaya pada sawah waktu ketiga. Dadan udan teko ihtazat warobat. Ihtazat gerak-gerak apa ardu, warobat dan mundak-mundak apa ardu, maiso-iso mekar. Bahkan wa ambata tan nyukulakan ardu, mari cukul. Mingkuli zaujin. Bahi jin alwanan muhtalifah. Songo sapuk sekapeane macem-macem. Zaujin bahit. Sakjane iku macem-macem yo zaujin bahit iku. Alwanane lho kok iso padha kabeh. Pira-pira rupa meh padha. Muhtalifah kang beda-beda. Wana pandan cecukulan mutasapian kang serupa-serupa. Asale lemahe padha kudanan mare cukul macem-macem cecukulan sing rupane gak padha ana cukul ngene cukul ngono padahal wedine padha lemahe padha banyune padha wan abadan cecukan mutasab kang serupa ana sing mirip-mirip wahir mutasab serupa, ono sing gak podo. Iku kabeh muncul teko bumi ne podo, udane podo. Niku liwakite kudu saben-saben suwiji macem-maceme
Iku mau kabeh tukmun utai rasa, rasane iki kecut, rasane iki legi, warikun lan gondo. Ono sing ambune wangi, ono sing ambune buasin. Walaunan rupa, kok iso yo rupa kaya semangka. Sing iki kaya kerai. Lho, padahal bumine padha, udane padha. Kok iso dadi semangka dadi kerai. Wasaklonan yukhalifu model-model. Yukhalifu kang bedane apa sakro al-akhir kang liya. Kok isone kok aneh-aneh gak padha. Iki lho aneh. Nek diangen-angen sing dawa, sapa sing nata? Gusti Allah. Pandur moko angen-angeno sapa sira diangen-angen ta cah wis gedhe-gedhe. Delok iku iso nuduhno Gusti Allah sing nata. Ya ngene iki lho cah wiritan tafakur. Pikir-pikir sing jare Kanjeng Nabi tafakkuru saatin khairun min ibadati sanatin. Pikir-pikir sak jam kaya ngene iki luwih mulya dong wiritan setahun. Tapi iso pikir-pikir dikandani ngene iki. Ait mau pikir-pikir kabeh lho maksude tujuane. Pandur moko angen-angen sira ila kasrotiha maring akeh akeh di arwanan rujuke ilaka waqti lafi asnafia endi cah rujuk jupo sing paling pas gak pedun ya sifat rawae ayo dolekno apa sing paling pantes asjar ya. Ila kasih mari angkai asjar wit-witan wit-witan. Waktu nafi asnafi beda-beda nih. Apa cara saiki? Yo model-model yang asjar mah. Macem-macem yang kena. Wit pirang-pirang nak bumi gak podo. Wakas roti askali lan angkai. Podo baik asnafi askali. Undak ngerepoti cara jauh nih kok. Model-model yang asjar. Delok nok bumi macam-macam model-model cecukulan. Sumaktila fitobai innabat mau kari-kari beda-beda nih kandungannya biar tobai wateke kandungannya biro-biro cecukulan. Cecukulan sing podo tuh kok bumi kok kandungannya gak podo nok vitamin A, vitamin B, apa bayi. Wakas roti mana filan akei. Piro-piro manfaat-manfaate nabatnya. Kok gak podo iki kanggo vitamin iko kanggo vitamin I. Cukule kabeh teko bumi. Wa kaifa auda alan kaya apa nyeleh. Sapa Allah Ta'ala fiha'e dalam ardu al-akokir wal-manafi' al-hurbiyah. Wa kaifa auda Allah Ta'ala fiha wis jam luru ya. Wa kaifa auda lerenai terus no sesuk. Wa billahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.